Al-Fatihah. Panci ini apa panci ini? Ambil. Apa ramin apa? Buka. Tambiun apa? Yusan no? Nambahi sawite ini berarti. Bismillahirrahmanirrahim yusan no. Dan sunahake isanu dan sunahake apa raf'us sauti banterake swara bil adzani kelawan adzan apa raf'us sauti banterake swara bil adzani kelawan adzan limun faridin kedue wong kang ijen limun faridin kedue wong kang ijen maksudnya salate dhewe fauqoma ing dalem sak ndukure perkara fauqoma ing dalem sak ndukure perkara yusma'u kang den rungo sapa munfarid nafsahu ing awak dhewe ne munfarid waliman lan kedue wong yu'adzinu kang adzan sapa man yu'adzinu kang adzan sapa man li jamaatin karo jamaah fauqoma ing dalem sak ndukure perkara fauqoma ing dalem sak ndukure perkara yusmi'u kang aweh ngrungu sapa man wahidan ing wong siji minhum saking jamaah wa ayyuballigho lan yen to banget ati sapa kulun saben-saben siji pijarin ing dalem bantere bihi fijarin ing dalem bantere bihi kelawan munfarid waman yu'adzinu li jamaatin bi kelawan munfarid waman niku waman yu'adzinu li jamaatin niku il amri kana perintah bi kelawan niku wau bi kelawan napa niku wau adzan li munfarid karo niku wau adzan li munfarid karo liman yu'adzinu wau wa khafduhu lan nglirihake saut sunah nglirihake saut bihi kelawan adzan fi musalla ing dalem nggon salat ukimat kang den jumenengake fihi ing dalem musalla sapa jamaatun golongan wang sorofu lan bubaran sapa jamaah jadi lek raf'us saut atau mengeraskan suara itu wajar ya, tapi sing di sini yang titik tekannya itu sunnah, tapi sunnah niku saumpama sampeyan nang masjid iku wis jamaah wis berlangsung, sampeyan nang masjid wis berlangsung, sampeyan dadi musafir. Nah, sampeyan sunah to, umpama napa niku apa jenenge adzan men kan sunah, adzan dhewe umpamane. Tapi dengan catatan adzan niku sekira orang ganggu jamaah sing napa niku nglampahi ibadah, nglampahi salat yang mriku. Tidak sendiri. Karena intinya iki cara adzan niku sekira orang apa ganggu atau ngridu wong sing lakoni jamaah. Watar tilulan nartilake niku adzan, watar tilulan nartilake adzan. Wa idrajul iqamati lan nyepetake iqamah. Wa taskinur ra'i takbirati. Lan nyukun ra'i takbir. Wa taskin ra'i takbirati lan nyukun ra'i takbir al ula kang awal. Di Allahu Akbar. Tapi enten wong sing nyuwun sewu. Napa sing adane nyan wong sing suarane apik biasane rada enggak ya niku
macane ro sing awal ro lafat akbar itu diwaca akbarullahu akbar, biasanya enten sing ngoten iki enten sing ngapunten sing biasane siji mungkin ngilmune kurang, loro hanya apa mengedepankan lagu niku mboten niku mawon tok. Nek kula kadang kula riyen nggih nate belajar napa niku sithik-sithik napa niku yang sewu napa qiraah niku lho, qiraah niku nate niku kesalahan sing tak titeni ya kula nyuwun sewu enten sing ngapunten kan Quran kan mboten asal toh, cara nang tengah-tengah ketika berhenti gak kuat nafas kan dilangi meneh, tapi enten wong sing qiraah niku krana ngandhake ben diwahne ben ketok suarane niku napa ketok nafasnya panjang niku mengambil nafas di tengah-tengah mana gak kuat, jadi ayatnya semisal rada dawa semisal rong baris lah niku aslinya gak kuat, kuatnya mung siji setengah niku terusnya tapi mengambil nafas. Tapi nek wong awam sing gak ngerti ngono kuwi wis padha wae. Ah, kowe suarane apik ngono tok, enak. Tapi enten lho, kula ngemateni kan enten jamiah enten derek ini dadi ketok wong ben diketok nyon sewu. Wah, iki nafasnya panjang suarane enak. Niku tapi nyon sewu Al-Qur'an mboten angsal, mboten angsal ketika gak kuat ya dibaleni meneh. Tapi lek sampean maca biasa kan nek qiraah rasane. Jadi iso nafasnya ambil nafas nyolong nafas. Tapi lek engko nek MT ki ya kena apa? Kena sanksi. Tapi maksudnya ngoten iki jane mboten angsal. Ya mbolah wis ngono kuwi menang swara. Gak memandang bacaan tajwid piye terus tartile piye juga memandang. Wa idrajul iqamah. Nah ini sampean nek cara kula kemutan dawe tiang sing ngalim ya juga ngalim Quran ya ngalim kitab ini dawuhan apa maftuhah basil ini lek sampean krungu adane niku akeh lahne semisal maca napa Allahu Akbar kan aneh pendek semisal lahan diwaca Allahu Akbar rada ngeten rasa mbok jawab, maksudnya ora sunah kita menjawab azane maksudnya ora sunah ngikuti makanya ora usah dijawab langsung panggah deres panggah deres panggah napa ngaji wae rasa dianu utawa pas lagi napa niku enten iki lho aji belajar apa lagi sekolah kok enten adzan tinggal si adzan lek bener iku ya dijawab lek mboten ya wis terus ki gak usah dijawab. Nah, karena adanya ra bener ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idrajul iqamati wa tasbih. Fa illam yaf'al mongko lamun ora agawe sapa muadzin. Fal afsahu mongko ta kang luwih fasih. Fal afsahu mongko ta kang luwih fasih iku abdamu maca dhammah. Wa idghamu dali Muhammadin lan ngidghamake dali lafat Muhammad. Lan ngidghamake dalil lafat Muhammad fi ra'i Rasulillah ing dalam ra'i lafat Rasulillah li anna tarkau karena ninggal dom iku minalahni setengah saking pelon al khafi kang samar wayam bagilan sayobjo apa anutku ngucapake biha issolah kelawan ha'i lafat as-sholah hayya ala sholat wayukrohani enten sing ngoten wayukrohani enten makrohake apa niku wau wayukrohan lan den makrohake apa adzan lan iqamah min muhdisin saking wong kang hadas wasobiyin lan bocah cilik wafasikin lan wong fasik wala yasihu lan ora sah apa nasbuhu apa jenengake ne sofiaron fasik
apa nasbu jenengake niku wau sofi karo fasik wahuma utawi niku adzan wal iqamah iku afdhalu luwih utama minal imamati tinimbang dadi imam Dikauli ta'ala krono dawe Allah ta'ala waman ahsanu waman lan ora ana wong suci iku ahsanu luwih bagus wamanan ora ana wong suci iku ahsanu luwih bagus apane kaulan pengucape miman tinimbang wong da'a kang ngajak sapa man ilallahi maring Gusti Allah ilallahi maring Gusti Allah kala dawuh sapa Aisyah umutaiman iku al muadzinuna pira-pira wong kang adzan wakilah lan den ucapake apa ya utawi imamah iku afdhalu luwih utama minhuma tinimbang saking niku adzan lan iqamah wa fuddilat lan den utamaake apa niku apa imamah wa fuddilat lan den utamaake utawa den utamaake no den lebih diutamakan min ahadima tinimbang salah sijine adzan lan iqamah bila nizain lawan tanpa persulayan saya mengatakan bahwa muadzin itu lebih utama dari menjadi imam karena apa muadzin itu celuk-celuk ngajak neng nglakoni syariat Gusti Allah nek dadi imam kan imam wis karek ngimami tok nah tapi menurut pendapat sing lemah imam itu lebih utama daripada napa adzan karo iqamah tapi enten nyuwun sewu nggih rencang sing ngejak kula rumiyin pas teng Lirboyo niku sing ngejak kula adzan niku sami bedane nek beliau niku rencang kula yang Lumajang niku memang mondoke ya suwe sakderenge teng Lirboyo mondok suwe terus suaranya juga apik tenanan sak menika gara-gara khidmah ngadzan Lirboyo ya mempeng juga niku dilalah bangun pondok niku gampang pun sing bangun pondok niku entek pirang atus juta pirang ngoten niku dilalah enak niku dilalah sababiah berkah khidmah tenanan yo selain khidmah adzan mawon nggih mboten nggih cara ditimbali dalem kan mulang putrane Mbah Yai napa-napa ngoten nggih ya mulang nggih sregep niku nggih nderek basu nggih ngoten khidmah nggih teng warung nggih khidmah sakmenika dilalah niku ngedekne pondok bangun pondok malih niku gampil ya pondok Quran nggih pondok formal nggih pondok diniyah ngoten sing ngoten niku enten mulai sing natakne sandale Mbah Yai Idris niku kemutan sing natakne sandale Mbah Idris niku kula kemutan niku nggih sami cuman generasi ini sakderenge kula nyapu saking ikhlase saking napa niku dipek matu saking sinten Pak Wapres kali Pak Jokowi niku sinten Mbah Yai sinten niku Mbah Yai Ma'ruf Amin dipek mantu niku makane yo neng pondok iku aneh unik-unik mbuh sampean karek unike duwe wadifah di tirakat apa maksudnya tirakat jamaah atau tirakat apa khidmah apa macem-macem sing dipek mantu Mbah Yai Ma'ruf Amin wasuna lan den sunake li sami'ima kedue wong kang rungu adzan karo iqamah simaan kelawan rungu yumayizu kang bidakake apa niku sami yumayizu kang bidakake sapa sami al hurufa ing bira-bira huruf jadi krungune tenanan wa illa lamun ora yumayiz
Wa ila dan ora yumayis suarane remeng-remeng, kadang krungu kadang ora, kadang krungu Allahu Akbar karo moro-moro wis teko hayya al falah semisal, utawa kadang suarane rapati cetha. Ya lam yu'tatu mongko ora den ulang-ulang lam yu'tat mongko ora den ulang-ulang, ora dianggap apa bisimaihi ngrungune same, apa bisimai ngrungune same, gak iso bedakne padha ae gak usah apa padha gak krungu. Kama kola kaya oleh dawuh sapa Syekhuna Ibnu Hajar, akhiran ing dalem kol kang meneh, akhiran ing dalem kol kang meneh. Den sunake sing wong krungu, berarti sing gak azan, apa ayakula yang ngucap sapa same, walau ghairu mutawaddiin senajan iku ora wong kang duweni wudu. Nah, manane ngono kuwi. Walau ghairu mutawaddiin senajan iku wong kang ora duweni wudu. Maksudnya sunnah meskipun ora duwe wudu. Nah, sunnah napa menjawab atau mendengarkan au junuban utawa kang junub, au haidan utawa wong kang haid, au haidan utawa kang haid. La ghairi mutawaddi niku ulama sepakat mboten napa-napa sunnah manggan. Lah sing junub karo haid niki enek khilafan halin wayani bisubki maring Imam Subki. Lek wong junub kan enak napa cara napa wudu ya oleh sunah ya toh, malih suci utawa adus. Tapi lek wong haid kan gak iso suci, panggah yes haid. Nah, maksudnya wudu ya kan ora panggah ra iso dadekne suci. Wong junub kan panggah apa iso wudu kan saged kesunahan wudu, utawa atus ya iso dadekne wonge dadi suci meneh. Fima khilafan disebut fima ing dalam junuban au haidon sing dipermasalahan Imam Subki, au mustanjian utawa kang apa jenenge istinja, au mustanjian utawa kang istinja sunnah apa jenenge sunnah niku mustanji fima ing dalam perkara yat haru kang pertela apa ma sunahe mengucapkan misla qaulihima ing sepadane pengucape muadzin karo mukim, misla qaulihima ing sepadane pengucape muadzin karo mukim. Nah, syarate sunnah mendengarkan dan mendoakan apa yang sama diucapkan ilam yalhana lamun ora pelon sapa muadzin karo mukim, ilam yalhana lamun ora pelon sapa muadzin karo mukim, lahnan kelawan pelon yughayyiru kang ngowahi apa lahan, yughayyiru kang ngowahi apa lahan al makna ing makna fayati mongko nekani sapa niku usame bikulli kalimatin lawan saben-saben kalimat akiba firohi ing dalam sause rampunge kulin, akiba firohi ing dalam sause rampunge kulin minal muadzin al mukim, minha saking kulli kalimah hatta fit tarji'i sehingga ing dalam tarje, hatta fit tarji'i sehingga ing dalam maca tarje. Wa ilam yasma'u senajan orang rungu sapa niku same ing niku tarje. Wa illam yasma'u senajan orang rungu sapa apa jenenge same ing tarjih, walau sami alaman ngrungu sapa niku same ba'dal adzani ing sebagiane adzan ajaba mangko jawab sapa same fihi ing dalam ba'dal adzan wa fi malam ing dalam perkara lam yasma'hu kang orang rungu sapa same hu ing ma, lam yasma'hu kang orang rungu sapa same ing ma dicara krungune adzan kadang awal kadang itu panggah apa jenenge kon sunah tetap sunah apa penjawab entah itu yang didengar atau enggak. Kadang cara gen kula niku ngarepe kan akeh kendaraan, jadi kadang suarane luwih bandel kendaraane dadi rapati krungu adzan. Kadang krungune apa iki panggah di sunah jawab. Sampeyan cedhek bandara semisal. Ya padha wae. Walau tarataba lamun urut-urut.
sapa al muadzinuna pira-pira kang adzan. Walau tarotabalam urut-urut sapa al muadzinuna pira-pira kang adzan. Ajaba mongko jawab sapa same al kulla ing sekabehane. Al kulla ing sekabehane walau ba'da sholatihi senajan ing dalem sause salate niku wau same. Walau ba'da sholati senajan ing dalem sause salate same. Maksudnya tarotaban niku adzane niku kaya apa jenenge sak desa semisal enek apa enek musolane telu masjide siji semisal. Nah, sak desa sak kampung sak dusun masjide siji musolane telu lagi adane bareng-bareng. Iki sing sunah, pokoknya sing sunah iku sing awal tok. Cara andaikan sampean mbok jawab kabeh apik. Tapi sing paling afdol iku sing awal. Kan mbok jawab kabeh ora apa-apa, meskipun sampean mari salat nggo krungu meneh menjawab gak apa-apa. Pokoke ngoten niku. Itu meneh karo adzan sing tarotab sing kaya napa? Adzanani kayak winginan, adzan napa? Adzan loro nih napa? Salat subuh karo adzan Jumat kan waktune kan orang mutarotab ya tertib tapi kan apa durasinya kan agak jedanya kan agak lama. Padha wae. Maka sing padha cara adzan loro ini sing luwih afdal sing ndi? Cara adzan subuh kan adzane loro. Enek sing nisful lail bisa, sing ba'dal fajr iki sing afdal iku sing keri. Paham ya? Nek adzan loro subuh kan loro. Sing nisful lail utawa jam 3 terserah lah. Karo sing adzan sing ismang fajar iku sing afdal sing utawa adzan Jumat awal karo sani. Iki semisal aku alasan jawab siji iki sing afdal, sing masyru' adzane sing kedua. Nah sing nderek tindak lambai Kanjeng Nabi kan sapa? Adzane kan sing adzan sing apa khatib apa ya suudul khatibnya alam mimbar niku. Khatib mimbar niku. Sing awal niku mboten jawab mboten apa mboten. Asih sing cara awake dhewe asen sing luwih utama sing ndi ngoten niku gitu men. Gitu konteks Payu krawu lan den makruhake apa tarku ijabatul awal. Tinggal jawabi adzan kang awal. Wayak ta'ulan mekut sapa niku wau sapa same bil ijabati kelawan jawab al qiraata ing maca Quran wa dzikra lan dzikir wa du'a alan doa jadi nek cara sampean lagi zikiran lagi maca Quran iku yo sunahe napa sunai menengse ngenteni lek cara gak anu piye cara gak anu hukume makruh panggah melangsungkan dikire sampean kadung waduh kadung aku wis salat wis biasane wadhifae sholawatan nah kadung gak kena pedot selak pengen ndang oleh judu umpamane watu kro lah iku yo gak kena watu kro lan den makruhake apa ijabah waktu kraulan dan makruhake apa ijabah atau jawab adzan 5 jami'a kedhe wong kang jima wa qadhi hajatin lan wong kang nekani hajat bal yujibani balik jawab sapa ngajami wa qadhi hajat ba'dal firaghi ing dalam sause rampung kal musallin kaya dene wong kang salat in qaruba lamun parek apa al-faslu pisah illa liman angin kedue wong ora makruh bihamamin ing dalam patusan anget iki gak makruh oleh jawab salam atus neng napa pemandian air hangat waman lan wong badanu kang utawi awak iman iku ini ma'ada ing dalem
selagi ning liyani apa ba'dul badan ma'ata ing dalam selagi ning liyani apa ba'dul badan famahu ing cangkeme man famahu ing cangkeme man waman badanu iku najisun najis iku najisun najis. Jadi yang penting pokoknya lambene gak najis iku gak masalah. Jadi wong kabeh liyane semisal apa nyuwun sewu napa wong nggih nate kerja napa ngusungi napa niku kompos niku lho ngusungi kon kabeh najis kabeh ta wae sing penting lambene gak najis iku gitu sing lambene gak najis maskeran tau piye nek soe kabeh glubrut napa keletong niku angsal jawab apa jawab adzan niku angsal sing penting lah sak umpama lambene najis piye misal lambene najis kena telake apa kena getih apa dan sebagainya itu kudune diresiki lagi engko jawab apa wa in wajada senajan nemu sapa man wa in wajada senajan nemu sapa man ma ing perkara ya tatahharu kang sesuci sapa man ya tatahharu kang sesuci sapa man bi kelawan jane iso enek banyu ya enek apa yang basuh sik ben resik ya iso jane tapi gak masalah itu boleh-boleh saja bihamamin karo napa apa jenenge wong sing glubrut najis illa fi hayya alatin kejaba ing dalam hayya ala niku maca hayya ala sholahil falah niku ayuhauqilu maksudnya jawabe gak padha ngono lho maksudnya jawabe gak padha antarane sing pendengar karo sing muadzin ayuhauqilu mongko maca hauqalah ayuhauqilu mongko maca hauqalah sapa al mujibu kang jawab gak hayya ala sholah sampean jawabnya gak hayya ala sholah juga kan mboten ayakulu tegese napa niku ngucap sapa mujib fiha ing dalam hayya alal falah hayya ala sholah ngucape la haula wala quwata illa billahil alil azim aila tahawula tegese ora ana daya sumengkene iku maujud an maksiatillahi saking maksiat Gusti Allah illa bi kejaba kelawan pitulungi Allah wala quwata lan ora ana kekuatan iku maujud ala taati ing atase taat Allah ala taati ing atase taat Allah illa bi ma'unati kejaba kelawan pitulungi Allah illa bi ma'unati kejaba kelawan pitulungi Gusti Allah wa yusaddiqu lan maca tasdik sapa niku same wa yusaddiqu lan maca tasdik sapa same ayakulu tegese maca tasdik tegese maca sapa atau ngucap sapa same sodakta wa barirta marrataini sodakta ing lafat sodakta bener sapa sira wa barirta lan bagus sapa sira marrataini kelawan rong ambalan sirta tegese dadi sapa sira sirta tegese dadi sapa sira iku zabirin kang anduweni bagus khairin tegese bagus kasirin kang akeh pirin khairin tegese kebagusan kasirin kang akeh insawaba lamun maca taswib sapa muadzin insawaba lamun maca taswib sapa muadzin maca taswib niku ata tegese nekani sapa muadzin bitasbiti kelawan maca taswib as-sholatu khairum minan naum sadaqta wa barillah subhi ing dalam salat subuh wa yaqulan ngucap sapa same fi kalimatil iqamati ing dalam kalimah loro iqamah di bahas iqamah aqamah Allah ing lafat aqamah Allah jawabane aqamah jenengake ing salat aqamah jenengake ing salat sapa Allah Gusti Allah wa adamah lan langgengake ing salat wa adamah lan langgengake sapa Allah ing salat wa ja'alani lan mugi ndadosake tuwaning ingsun min sholihi ahliha saking pira-pira wong saleh ahline salat min sholihi ahliha saking pira-pira wong kang saleh ahline salat wa sunnah lan den sunahake
Wasunalan den sunake apa niku teng kitab An-Nawatir. An-Nawatir niku enten apa niku enten ulama biyen niku ulama ahli sufi sing menapa haji mabrur ora mergo budal haji. Jadi kadang wong enek wong sing dikarepne wong haji niku kabeh lek sing dikarepne kan apa haji hajjan mabruran wa sa'yan masykuran kabeh kan ngono dungane haji sing mabrur. Tapi niku apa enten ulama teng kitab An-Nawatir niku dados rumiyin niku haji kan apa biasanya rata-rata damel apa birol damel kolde ngoten nggih damel kolde niku ulama niku berangkat bareng-bareng saking kotane menuju Mekah ke Madinah. Dilelah tengah dalan niku dilelah ulama niku krono kagum kaget enek wong wedok kok mbubuti wulune pitik, mbubuti wulu pitik. Akhirnya ketinggalan rombongan mbubuti wulu pitik ditakoki. Bu pangapunten. Mahadhi niku ayam niku. Niki ayam jenengan beleh napa ayam pun napa niku bangkai. Jawa ibu niku anu. Rasa melok-melok iki urusanku. Rasa melok-melok napa? Iki urusanku. Iki bangkai. Karepe tak mangan karo anak-anakku. Nah, ngoten ulama niku malah rada ceramah nyuwun sewu. Duh, Bu, jenengan nek pun ngertos to nggih. Gusti Allah kan larang, dahar bangkai kalau wes rasa melok-melok iki urusanku. Wes sedang ngali apa no malah diusir ngoten ulama ini. Kalau ibu-ibu nih, terus rasa melok ndang ngali apa no. Akhirnya, wallahi Bu, kula mboten badhe ninggalne sampean kecuali kula ngertos masalah jenengan. Akhirnya ulama niku krono sangat kepo nang ibu-ibu niki piye to ya? Kok enek pitik dibubuti pitik mati terus arepe dimasak arepe dikekne anak-anake. Sejatine ngene, Mas. Aku ki ora pengen cerita nang sampean, tapi lek sampean peksa yo gak apa-apa. Aku ki urung mangan 3 dino karo anak-anakku. Anak wak nyali apa jenenge anak wak nyali pokoke intine aku karo anak-anakku ki urung mangan 3 dino. Mesake aku ora duwe apa-apa. Aku ora duwe apa-apa beras gak duwe. Daging ora duwe, duit ora duwe. Ya sing tak duweni aku wis golek-golek makanan. Sing tak temu ya iki. Ya wis. Ya sampe tak kek. Tak masak nganggo anak-anakku. Akhirnya ulama niku wau gak tega lajeng krono ndrot apa jenenge tertegun atine sampai ndrojok nggih maksudnya ya Allah cek enek wong keluhan kaya ngene sak aku arepe haji akhirnya napa birol napa ya pakaian niku wau duit sing arepe dienggo haji kan perjalanane mlampah ya sebae numpak kewan lah numpak keledai dan sebagainya ditukokne pakaian ditukokne panganan dituntun diparani neng ibu nih wah ditutni omahe neng ndi diparani dodok assalamualaikum Bu niki apa niku napa niku gadah pakaian gadah daharan jenengan dahar kalian ayami mboten usah didahar ayam bangkene dahar pun jenengan dahar niki napa keledai niki jenengan pek wis pindah pun wis jenengan pek mari ngoten wis pun kula tak wangsul pun jenengan dahar wis rono napa ulama niku wau nyawang aku ki arep haji tapi enek wong sing lapangan kaya luwih butuh aku haji kena diundur meneh iso golek sangu meneh nabung meneh kena akhirnya krono rombongane durung mulih dekne ngentasi riyen ulama niku ngentasi riyen rombongane ngentasi haji rampung krono gak duwe bekal gas entek cara arepe perjalanan wis gak entek wis pokoke teng mriku wis ngombe tok pokoke sampai barengane niku wangsul ya lajeng niku ngentosi beberapa hari lagi ngentosi rombongannya wangsul
Wangsul dintosi ing Mekah, dintosi lajeng ditangleti. Lho, Syekh, sampean mau kok apa jenenge? Ayo bareng Bali. Bali teng negarane ditangleti. Aku ki gak haji loh, aku gak haji, aku nang kene ketinggalan rombongan. Gak sampean mau haji. Loh, gak percaya niku wau, ulama niku wau gak percaya. Kanca-kancane padha ngaku, aku mulu ning kono mbok kei mbok jipukne banyu Zam-zam, mbok tulungi mbok masakne ngene. Loh, kok iso? Akhirnya saking penasarane delalah dalune niku ulama niku sing nulung ibu-ibu niku ngipi dalune. Ngipi dimbeni bahwa intine Allahu yaqbilul hajjakum. Allah yaqbilu hajjaka, intine Allah iku nrimo hajimu. Loh, padahal orang-orang sudah Buddha orang. Terus sing nindakne haji sing ning Mekah karo Madinah ki mau diganti karo Gusti Allah malaikat. Jadi mu kanca-kancane sing hoki lho. Gak sida Buddha tapi malaikat sing sing babali haji pelaksanaan. Akhirnya ya wis dadi hajjan mabruron. Niku Syekh Abdullah bin Mubarak sing nulung ngoten niku, makane kadang niku niku ada puluhan atau ribuan atau jutaan wong sing haji, urung mesti lek haji niku napa? Mabrur. Dhewe arep-arep tapi kan hajjan mabrur kan angel status sing golek ngono iki angel. Makane urung mesti lha nyatane wong duwe niat sing apik tapi urung sempat teko tapi napa? Nah, Gusti Allah paring gelar sing ngoten niku keistimewaan krono nulung napa? Nulung padha-padha umat Kanjeng Nabi sing kados ngoten niku. Masyaallah. Wasunnah. Makane ini ku aslian yo ide iku ben napa? Ben gak berkecil hati lho cara si urung. Ya kabeh pengen. Wasunnah lan den sunahke pun. Likulin, ya, menang langsung turu. Likulin, gak manahe langsung liyeng nih. Wasunnah. Likulin kedhe saben-saben siji min muadzin saking wong kang adzan. Wa muqimin lan wong kang iqamah. Wa sami'ihi malan wong kang rungu adzanan iqamah den sunahake apa ayusalla. Donga sholawat sapa kullin. Ayusallimulan wa yusallimalan donga salam sapa kullin. Alan Nabi ing atase Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da firahihi ma ing dalem sause rampunge adzan kali iqamah. Ba'da firahi kullin tegese ing dalem sause rampunge saben-saben siji minhuma saking niku wau. Minhuma saking adzan iqamah. Intola lamun suwe apa faslun pemisah bainahuma ing dalem antarane adzan lan iqamah. Wa illa lamun ora intola faslun ya fayakfi mongko nyukupi lahuma kedri adzan lan iqamah apa doaun donga wahidun kang siji summa yaqulu nuli ngucap sapa kulun minhum saking niku wau sapa jenenge muadzin wa muqim wa sami'ima ngucap rafi'an halih wong kang ngangkat yatihi ing tangan loro ne kulin donga Allahumma rabb hadhi da'wati ila akhirih el adani dikasih adan wal iqamati ila akhirih tumeka maring akhire doa wassalatil qaimah ati sayyidana Muhammadinil wasilata wal fadilah makane krono nyapo tungone adzan karo tungane wudu iku lebih dimenangkan tungone adzan. Krono tungo adzan iku adalah doa sing di situ ada ta'aluk, ada hubungan sing dhewe niku napa? Wasradaqam ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Ya Allah, mugi dengan dugekne niki napa donga kula niki sebagai wasilah dan fadilah kula agar mendapatkan apa?
Sayyidina Muhammadan wasilatal wasyarafa wad darajatal aliyata rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'atahu. Jadi padha ben oleh syafaat Kanjeng Nabi lah intine niku. Antarane ku lek dungane wudu kan beda. Apa? Asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna. Kan donga dhewe. Allahumma ij'alni minat tawwabin ya Allah. Dina dadaske kuwo. Nah, kuwo tok. Minat tawabin wong sing tobat waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika sholihin ngono tok. Iki kanggo de. Tapi lek niki mboten donga sing di situ ada hubungan embel-embel napa wasilah Kanjeng Nabi jadi luweh utama sing iki. Kon yang buridi sebenarnya. Cuma yakulun ngucap sapa kulun minhum. Tatimatu tai pungkasane doa. Tatimatu tai pungkasane doa iku at-tamah wassalatil qaimah. Ati mugi dugekne tuan. Ati mugi nekake tuan Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Al wasilata ing lantaran. Al wasilata ing lantaran utawa dimaknani sing al wasilata ing derajat swarga. Wal fadilata lan kautaman. Wa ba'atsu lan mugi pareng tuan ing Kanjeng Nabi maqaman ing derajat mahmudan kang den puji alladzi kang wa'atau kang janji tuan ing niku maqam wa'atau kang janji sapa tuan ing maqam wal wasilatu taimane wasilah ya wasilah iku ala darajah luwe luhur-luhure derajat fil jannati ing dalem swarga. Wal maqamu tawi maknane maqam wal maqam al mahmud iku maqamu syafaati maqame syafaah fi fasl qada'i ing dalem mutusi hukum fi fasl qada'i ing dalem mutusi hukum yaumil kiamati ing dalem dina kiamah wa yusanu lan den sunake apa ayo kula yen tau ngucap sapa kulun ba'da adzanil maghrib ing dalem sausi adzan maghrib iki sing bedane Allahumma yang adzan maghrib karo adzan subuh sing ngeten ini. Karena pergantian dari siang menjadi malam, pergantian padang menjadi peteng atau pergantian dari gelap menjadi terang. Allahumma Gusti Allah hadza utawi kiki maghrib iku iqbalu lailika. Madepe wengi tuan, iku iqbalu lailika madepe wengi tuan wa idbadina rikalan mungkure rena tuan. Lek sing apa jenenge? Lek sing subuh diwalik iqbalu naharika wa idbaru lailika. Wa aswadu du'aika. Lan pira-pira suarane wong kang ngundang tuan. Wa aswadu du'aika lan pira-pira suarane wong kang ndonga tuan. Faghfir kula aturi ngapura panjenengan. Faghfir kula aturi ngapura panjenengan li mari ingsun. Watu sanulan den sunake apa as-shalawatu ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qoblal iqamati ing dalem sadurunge iqamah. Alama ing atase qaul walau kang dawake ing masofan Nawawi Imam Nawawi kitab Adhkar Nawawi bisane kathah. Fi syarhil wasiti ing dalam syarah kitab wasit fi syarhil wasiti ing dalam syarah kitab wasit wa tamadaulan tetanggenan ing ma wa tamadaulan tetanggenan ing ma sapa Syekhuna Ibnu Ziyad rupane Ibnu Ziyad. Wakolan ngucap sapa Ibnu Ziyad amma qabla adzan anapun utawi sholawat ala nabi satu ing dalam sadurunge adzan amma qabla adzani anapun utawi sholawat ala nabi ing dalam sadurunge adzan iku falam aro mongko ora ningali sapa ingsun fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono as-sholatu ala nabi qabla adzan syai'an ing suwi-suwi minal hadis fi dalika ing dalam mengkono-mengkono niku wau sholatu ala nabi kul adzan syai'an ing suwi-suwi minal hadis aku gak menemukan hadisnya wa qala sapa Syekh Al-Kabir rupane Al-Bakri Syekh Bakri inna stune sholat ala nabi iku tusanu den sunahake qoblauma ing dalam sadurunge adzan lan iqamah
wala yusannu lan ora den sunahake apa Muhammadur Rasulullah lafat Muhammadur Rasulullah ba'da ma ing dalam sausi adzan lan iqamah wala dawu ar-rawiyani fil bahri ing dalam kitab al-bahr yustahabu den sunahake apa ayak ro'a yen to maca sapa man bainal adzani ing dalam antarane adzan wal iqamati lan iqamah den sunahake maca ayat al-kursi ing ayat kursi li khabarin kana ana hadis innaman sunni wong ora kang maca sapa man dalika ing mengkono ayat kursi bainal adzani ing dalam antarane adzan wal iqamati lan iqamah ya lam yuktab monggo ora ditulis lam yuktab monggo ora ditulis alaihi ing atase man apa ma dosa baina sholataini ing dalam antarane salat loro dicara baina adzan wal iqamah kok belum maca salat kursi. Jadi dosane antara semisal sholat duhur dan asar bina sholat ini gak napa gak ditulis, di cancel. Parun afta wa fatwa sab al bulkini wa bulkini. Sing tak omong mau fiman ing dalem wong. Wa faqo kang ngepasi. Wa faqo kang ngepasi apa firahu rampung iman. Minal wudu saking wudu. Wa firagil muadzini lan rampunge wong kang adzan dadi wudu karo adzane kok bareng. Bianau gambare ento bianau kelawan setune man. Bianau lawan setune man iku yakti nekani sapa man. Bi dzikril wudu'i kelawan zikir wudu. Ku fatwane Imam Bulkini li anau krana sene dzikril wudu iku lil ibadati krana ibadah. Allati kang faragha kang rampung sapa man faragha kang rampung sonan minha saking ibadah tumma bi dzikril adzani nuli kelawan zikir adzan. Lek Imam Al-Bulkini lek cara rampunge antarane wong wis wudu karo apa adzan niku dongane dhisik endi. Lek Imam Al-Bulkini dongane kon dongane wudu se Allahumma rabb hadhihi duduk deh apa asyhadu alla ilaha illallah niku riyen lagi apa dungane adzan Imam Bulkini. Krana apa? Krana yo sesuai lek berarti rampunge wudu berarti sesuai sing ibadah sing sesuai karo wudu berarti yo dungane wudu ora dungane adzan. Wa hasunapun. Wa hasunalan bagus. Ini. Kala dawuh sapa Al-Bulkini, wa hasunalan bagus. Apa ayat dia yang tenekani sapa man. Bisyahadatil wudu'i kelawan syahadat lorone wudu. Summa bidu'ail adzani nuli kelawan donga adzan. Ita'alluqihi krana hubungane niku wau du'ail adzan. Bin Nabi kelawan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam summa bidu'ai nuli kelawan donga. Summa bidu'ai nuli kelawan doa li nafsi krana awak dhewe man. Apa jenenge li nafsi krana awak dhewe man. Khilaf itu. Wallahu a'lam bishawab. Hasan fi nafsi salat.